Mbah Mbah Murti. Mbah kula wau mboten sengaja ketemu bertemu panjenengan. Lah niki kula ngene iki ana saking Timbau. Kula ki nggih. wonten omah sing cerak ngoten ki to, Mas. Nggih. Kula ngengetke nek Nggih. dirurui kula tekan Oh, saking nggih. sinten jenenge. Nggih. Wis Nggih. dhewe Jilayan. Nggih. Oh, sampai rika. Nggih, sepisanan niku. Nggih. Jilayan niku putune Wardi. Nggih. Mbah, monggo lenggah malih, Mbah. Putune Nggih. si anu niku ndul. Kula wis kesuwen karo ngomong-ngomong. Oh, alah. Oh, berarti ket mau enjing, Mbah. Waduh. Ket mau Dek enjing. ben, dek minggu. Mbah, niki enten hal menarik lho, Mbah. Jenengan niku kok garis tangane kok garis sami kalih kula, Mbah. Napane? Monggo lenggah riyen, Mbah. Enten garis tangane unik lho, Mbah, jenengan niku, Mbah. Pripun? Garis tangane lurus. Nggih. Garis tangane tengen niku lurus kados kula ngenten iki, Mbah. Kula mau mboten sengaja kok lihat garis tangane jenengan, Mbah. Mangke nah tunjuk, Mbah. Cobi, Mbah. Garis tangan sebelah kanan, Mbah. Cobi, Mbah. Gak dibalik, Mbah. Oh, garis di ngenten, Mbah. Cobi, Mbah. Luar biasa ternyata Mbah Murti juga seorang simian land. Mbah niki raja keling, Mbah niki sing menika, Mbah. Keling niku pripun? Keling niki raja keling niki namung enten di dunia namung enten 3% niki lho, Mbah. Niki mboten nyambung, mboten enten pedote niki lho, Mbah. Nggih. Niki nek niki enten pedote lah, Mbah, sami kados kula, Mbah. Nggih. Sing niki kula nggih pedhot. Lah maksude pripun nek ngoten iki? Nek niki maksude niki tiyang sekti, Mbah. Sekti? Niki Sekti apa sepi? sekti. Sekti. Niki. Lah niki sami niki lho, Mbah. Niki lho, Mbah. Nggih. Nggih kula nggih lurus. Nek simbah kan jelas sektine. Sekti niku kula namung sekedhik ngelami jeneng sekti. Pripun, Mbak? Ngelami niku cara dene wong anu mangan. Nggih. Mingkun Mbak Siti. Nggih. Ning sok-sok kula nek duwe penemu padane to Mas. Kula lho udan barat bengi lampune mati. Gusti Kang Maha Kuwasa mbok dikendelke anu Jawahe niki omah kula Dotaraca. Kula adem, kula ujung omah dhewe, omahe omah Jerman, gedheke ping 20. Niki mbok nggih nyuwun pangapunten kula kuwi adem nek udan barat ngoten iki Gusti Kang Maha Kuwasa kula aturi ngendelaken Luar biasa Mbah Murti itu. tenan. Nggih pitados, Mbah. Kula pitados, Mbah. Jenengan kejawen kok nggih, Mbah nggih. Nggih. Lek kuwi sampean pun ngerti kalih anak kula sing ragil jenenge Yah. Duh, kula niku mboten jaman kula, Mbah niku, Mbah. Dereng suwe jenenge Yah. Nggih. Nek sampean ngerti urut-urutan Mbah Darga niku Mbah. putune Mbah Darga putu buyut niku momongane niku. Putune Sukir. Sukir sing biyen Pak Sukir om kula. Pokoke wek daleme wek kulone Pak Kuat sing Oh, nggih, lah nggih. besi. Nggih niku Kulone. Kevin. Nggih. Kevin ada. Kevin niku. Nggih. Niku momongane niku kalih adine jenenge Gante. Oh, nggih. Walah, nggih sedulur sedaya. Momongane bocah kula sing jenenge Krehan. Oh, nggih tepang. Lah kan panggilannya Mbak Didu. Lah, nggih. Nggih. Lah kula namung ngertos panggilane, Mbah. Mbah, cobi Mbah, tangannya Mbah, dingenten nggih, Mbah. Sik setunggal, Mbah. Nggih, ngenten iki. Ah, ini loh. Sahabat semua, Mbah Murti ternyata raja keling seorang simianen. Wow, kita mboten sengaja bertemu nggih, Mbah nggih. Mboten kula iki. Wah, kula wingi tak ketemu sik jenenge anu ning ngarepe Siksum. Nggih. Mriyen Wetan Jaran. Nggih. Pae napa sipun. Antawisipun yuswa 90 tahun. Nah niku samet-samet tentang Mbah Kame, Mbah. Dulu ada yang pernah karena niku kan sedulure Mbah canggahe Mbah Udi Kliwon juga. Lah, niku nggih pertama Nggih. cungkup waune rak cungkup. Nggih. Cungkup niku kabeh dibubrai. Nggih.
niku kula ming mboten melu napa-napa ming Nggih. donga ngengetke sing do mbubrai. Oh, sinten nek mbubrai, Mbah? Wis derek kathah sepuh-sepuh. Waduh, Mbah termasuk kijinge Mbah Kamim. Nggih niku nggih termasuk riku. Riku kula kelingan kula wis dadi tukang resik-resik niku ning Kiambakan. Nggih. Sampean pun tau ngerti jenenge Marta Ngatijan? Nggih. Niku mbokne Biko. Oh. Bapakne. Nggih. Nggih. Berarti Niku Mbah Jaya pertama juga. kalih kula. Nggih. Nggih pertama Krama Punjul. Kelingan Krama Punjul? Mboten nek kula mboten ngalami, Mbah. Ning nek bukake napa jenenge cungkup Nggih. sindan Nggih. niku kula mek agek ndelok. Hmm. Dereng wani melu napa berbuat. Nggih, niku pada diganti ya, Njur. dirusak. Kula kelingan nek diweling kalih naminipun Bu Guru Brahmana. Nggih. Niku yo sepuh yo an. Nggih, ampun dibongkar ngeten. Mboten. Jan iki. Kang, kowe iki tak tresnani. Nggih. Nggih. Das pundi, Bu? Cungkupe nggonku ki cilik ning kayune jati kabeh. Aku lahir terus sing batin oleh dipek wong ning Oh, kowe nggih. aja melu njukuk. Oh, nggih. Wis cuwila kae aja melu njukuk Nggih. sing ndeke sarean. Nggih, Gampangane nggih. nggih ta. Tetep kula mboten upen-upen napa mawon. Nggih. Lah pun rampung. Cungkup-cungkup pun rampung Nggih, resik. nggih. Boto pun diglumpukke ngulon. Nggih. Tenganu kula niki len mergi. Nggih. Dienggo gawe omah si Udi Mencit. Oh, Nggih. terus nika nggih. Bar niku ning biyen sing mbungkari pertama sepuh piyambak Pak Yatmo. Pak Yatmo Nggih. niku bapakne jenengan ngendika Nggih. Darman. Nggih. Nggih, Pak Yatmo, Pak Krama Punjul, Nggih. Pak Suro ki bapakne Jum. Nggih. Yur Kidul. Tahu apa? Soteng kok iki. Soteng kok iki, Mas.